Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadiratal muhtaramin para alim para ulama sesepuh-sepuh so, ingkang kula hormati Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing dalu punika kula njenengan sedaya saged sesarengan dumugi wonten ing menika majelis kangge ningkataken iman lan takwa kula panjenengan sedaya Amergi nabi ndawahaken Imanul Mukmini Yazimin malam yakul Haroman. Nabi ndawahhaken Imanul Mukmini utawi imani wong mukmin iku Yazidu tambah-tambah opo Imanul Mukmin Kuyamin ing dalam saben sedinani. dados iman e wong mukmin punika ger dina saya apik, saya apik, saya kuat, saya kuat. Ngoten. Tapi enten keterangane wonten ing mriku malam yakul haroman. Malam yaqul selagine ora mangan sapa mukmin haraman ing perkara sing haram. mila kula njenengan sedaya ngaji niki dalam rangkan dandani ati, dandani akhlak, kersani kulon jenengan sedaya imani saya tambah, saya tambah. Minimal orang mangan barang sing haram. Merga niku nak wani mangan barang sing haram, imane mangkeh nggih saya mungcret, saya mungcret, saya mongkret suwe-suwe nggih mati imani wong niku nak mati imani, ciri hase niku kendel ngapusi napa kok ke kendel ngapusi mergo wis ilang imani Milo kanthi kegiatan mujadah punika kula jenengan sedaya donga dilunga Mugi-mugi kanthi kula jenengan sedaya ngindari perkara sing haram, imane saya tambah. Amin Allahumma amin. Dalu punika ugi sekaligus mringati Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika didauhaken wonten inggene. kitab Dibak punika falam mastadhabiha talqu biizni rabbil khalqi wa habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiron hamidan kaannahul badru fitamam falam mastad nul ing delem semangsane wis dadi berat wis dadi abot biha kelawan umihi Apa atolku uwat? Uwat niku napa, Bu? Bu. Uwat niku napa? Do tau nglarirke ora Bu? Ora ngerti uwate. Uwat niku lara mergo arep Niku jenenge uwat. Nak cero wong biyek niku anger sing wedok wis uwat ngono terus sing lanang sing bingung. Terus apa-apa dibuka iki kabeh okay. ya kendhil mengurep ya dibuka. Ko wajan mengurep dibuka. Ki kurang-kurange sing wedok jipoke botol kon nyebul botol. Cetha bareng bumpet ta kon nyebul. Maksude ya ben tegene saya kuat. kurang-kurange kuwi ya sak anane sing mengurep dibuka kabeh. niku mboten berarti wong kuno niku ra mudeng. Sing asli nggih padha wong sakniki niku. Namung bukake beda. Nak wong biyen mbo niku mbukak kendhil, mbukak wajen, mbukak ceret wonten. Nak sakniki ibu-ibu nak kuat go ning bidan, gowo ning rumah bersalin ya mbukak wong bedane ya meniki mbukak siji. mbukak telu ngoten nggih nek biyen mbukak kendhil saiki mbukak telu ambiyen mbukak wajan saiki male mbukak pitu ngoten niku ya padha mbukake ngoten niku nggih ya cumak niku nek wong biyen iki kok rumangsaku kok ya nglairke kok gamping-gamping ngono -gamping. okay. lah nggih lah wong sing lanang marani dukun baji. dukune urung teko baji bayine wis wis ning njaba nggih okay. Mboh nasane iki ketok kok wangil-wangil ngono ya ketok. Nggih kok. Wong jar buka pitu, buka 8 ngono kuwi ngeden ngono kuwi ya ngono metu-metu. Kadang bedane malah sing jerit-jerit kok. Bu sing ngeden ngarep, Bu aja sing mburi Malah sing bocor sing mburi. La nabi Muhammad punika nalikane ibue sampun Ngeden ajeng lairake punika ternyata nompa wahoat nglahirake sopo umuhu huing Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Lailahir sajidan halih wis sujud Datus nabi punika hebat baru lahir sampun iso sujud anakku lo jenengan iso sujud ngenteni kapan kira-kira ku ya. -kira -kira. Ampun TK menawa lagi mulai iso sujud. nabi ini luar biasa. Psikomotoriknya nabi hebat. Secara fisik nabi ini lahir di ciri Lagi umur patang sasi. Ini pun sakit melaku. Patang sasi kok iso melaku kira yun buatan umum. kene paling cuwepet ini ya wolong sasi sangang sasi ini wes itu kan ya. Iya, ngono kadang sing pelaku pak nih malan kok. <laughs> oh, no pak patang sasi wes berangkang, ya berangkang dia. Malah pak nih. <laughs> Menikah lelahir kok sajidan Halih Haleh pun sujud, wes sujud nggak nih Sujud saestu itu, lah mulanya nabi lenda bagian nopo umir tu an asjuda ala sabati akdomin. Umir tu awit biyen mula wis diperintah sapa ingsun Anas asjuda ing yenta sujud sapa ingsun ala sab'ati a'dha min pitu pira-pira balung. Plane kula jenengan sedya sing tenanan nak babakan sujud. Wong nabi niku awit lahir pun sujud. Lah nabi ngemutke sujud sing sempurna punika kudune pitung balung. Nomor setunggal punika bathuk datus sing digawe sujud niku bathuk. Lah deni irung niki sunah ben sempurna. irunge melu tempelke. Tapi umpama wong sujud kok namung bathuk tok ngoten niku malah sah. Tapi umpama dodo sampean sujud kok malah irunge tok ngono ya malah mboten sah. Sujud kok namung irunge tok napa mboten kaya manuk nodol. mangke niki lah sing perlu kula ilekke niki <kuh> kula jenengan sedaya menawi sujud punika batuke eh, kudu nempel teng panggonan sujud langsung mboten pareng dialing-alingi misale kados kula ngenten niki sing seneng nganggo picis misale umpama ana sing seneng gaya sujud Pitu se di dengklangke ngeten iki to ndungkluk yo iki ya kena kena-kena wae tapi nak sujud kudu dibuka boten pareng kula jenenge sujud kok picese ngene kuwi mengko ku sing sujud ora bathuke tapi picese ibu-ibu mbak-mbak nggih ngonten sing gek seneng-senengi nak kudung kuwi sakniki ana enten model ngarepe ana taline napa niku sing segitiga apa apa niku lah niku nutupi bathuke lah niku ya kena-keno wae gawe winggayang niku Lha nah, niku nomor setunggal bathuk. Sing nomor kalih, kalih telu punika telapak tangan niki. Berarti loro telu niki telapak tangan. Sing dadi masalah kula jenengan sedaya sing kudu disadari, nalikane sujud niki jari tangan dihadepke ning Jadi Dadi kula njenengan nek sujud niku cara teng mriki nggih dihadepke mriko, cara mriki nggih ngeten. Mboten pareng ditekuk ngenten Nak ditekuk kuwi berarti sing madep maring keblat namung otake, namung gegeri tekan sirahe, tapi drijine ora madhep keblat. Lah ono malah model Sujud niku ngepel niki enten. Lah rumangsane karepus apa-apa piye ngoten nah, sujud ampun ngepel. Jarine niki diluruske ngeten niki ben madep maring keblat langgonane pun di kira kiro sak ngisore pundak ya di kiro kiro mawon ora sah mang dilot ngonten ku ya ora usah wis namung kiro kiro engko kiro kiro kuwi pundak kuning sekitar kono berarti iki telapak tangan kuning ngisore posisine diadepke teng keblat mboten paling dibegarke menengen mengiwa mboten pareng dilebetke iki mengko ora melu madep. maring keblat Dato si jarini didepke maring geblat sing dihad maring keblat malih nopo awit mulai dengkul kalih kalian ngantos dumugi niki garse kulon jenegan sedaya mulaie nalika kulon jenengan sedaya niki wis siji lorot telu dengkul papat 5 nem itu pun pundi. niku jari kaki driji sikil niku nggih dipancatke dipadalke ben melu madep keblat. Jebule intine ngoten. Sujud niku awet mulai balung sirah sak pemburi tekan geger dihadap ke, -ke jari tangan loro dihadap ke, -ke garis niki gih madep maring keblat nganti jentik sikil niku yo jari-jari kaki yo kudu madep maring keblat kersane nopo kersane nopo oke maupun balung-balung niki binjing dadi sesini kulon jenengan sedaya nalikane sowan wonten ngaso dalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala merga sujud puniku termasuk sa'ah mustajabah, mustajabahnak berteman kalau wingi kulon nerangke soal udang niku Sa'ah mustajabah saat niki wonten malih Sujud niku sa'ah mustajabah Wayah sujud niku Nak digawin dungo muandi. Sayang kulon jenengan setoyo Sering menyia-nyiakannya Wayah sholat sujud tindak Buanteran cetul cetul oh, no, no, no. Melani nabi le moyo ini kulon jenengan setoyo Niku jari ini Nakoro kanuk rotil hurobi Sujud kok koyok manuk gagak notol cetul. tur no buanteri ora genah. Sujute sing suwe. Lah suwe wektune mboten dawa awake, mergo sing salah paham tatwilu sujud. Wah kan ini disunahke kon tatwilu sujud, sujute sing dawa. Sing dawa niku mboten awake, tapi wektune. Lah saniki kan model niku. Sujud iki kaya wong delosor kae. Lah sirahe waduh Ici kurang lega tangane dingenekke wae. Lha iku sing jenenge sing dawa awake. Kula njenengan siji kuwi sujud mboten sing dawa awake tapi sing dawa wektune, wektune sing dawa. Mergone napa? Sujud niku saah mustajabah. Pas sujud nak gawe donga, mandi. Lah kok isa mandi nggih wong kula njenengan sedaya punika nak mos wonten ngene hadis

Allah wong kula njenengan sedaya niki sing dadi kebanggaan niku kan raih nggih Bu nggih. Jenengan kira-kira niku gawe rumah raih telase sesasi pinten Bu niku kira-kira. Ragate kathah hey, nggih Bu nggih. Kuatah. Sing diragati yo raih terus nggih. Wedaan yo raih, gincunan yo raih, fesel yo raih nggih ngoten nggih. moten nganti tuku bengkowang ora dipangan ya namung digawe mopok rai kurang-kurangin dog niku lho ora didadar gawe masker rai kurang-kurangi ya wektimun ki ora digawe lotean kok malah dirist tipis-tipis tutup-tutup kening rai sangko so, suwenenge lingkrumat rai Padahal menggunak sujud rai ki orang noregan ibu ya wakustui rai ini namung dipetel ke cendih Podombe bed dengkol podom telapan sikil ije mending bokonge malah metongrong dur gitu padahal ki bokong rata di vessel ke lo pak itu ibu ibu raya urung tahu neng salon vessel bokong lo dereng nanti gitu urung tahu apa menek krim bed yang belasora rata sing diurusi ki sirah terus nggih rai terus bapak-bapak we kadhang ya ngono kok sing digol-golke ya raine ah kowe iki nak ngomong kok sembarangan ya. rai ku arek kok ke ngendi lha kok sampe takok rai ku kok ke ngendi wet biyen ya ning kono rai ku kok ke ngendi nang kowe iki seneng mbek anake wong kae raine pakmu arek kok ke endi kok banggamen to jenengan mek rayu wong rai kok kende ya kok ke telapak sikil niku to wong nak sujud ya dikekke panggonan rata karo telapaan sikil sing dadi kebanggaane kula jenenge steneng ni sujud ning gone kehidupan niki sujud ora ana ajine mulane kula jenengan sedaya sujud niku saah mustajabah nak gawe mandi Dan aku lan jenengan sedaya posisi salat ije ngadeg ngeten iki ya sak khusuk-khusuke wong khusuk ketok ya tetep rapate iso khusuk wae. jenengan aku lho nggih patos so khusuk wae. Ya nek awal-awali ya tak petenteng-petentengke. Ya paling alas 1% sampai 2% ngono kuwi ya nyawang ning tembok ngono iso mikir we iki. tulisan donga awit ramadan dicantel kene ngene ngono yenen kok nggih niku mengko wayahe rukuk ngono kadang ya kok sajadah le iki pirang minggu rati digumbah ngoten niku ya mikir kok nggih mangke tutuke jenengan konten niku lungguh sujud antara loro ra nggih deluk sampeyan mungkin sing dadi makmum ngarepan ngoten iki iki ruko kok anyir tuku ndi ngoten iye kadang malane sing arepe nggo batik niku ya ditu dideloki iki gambare apik men mawon kok mulane kula njenengan sedaya ngantos dielingi menawi salat yen saged nganggo pakaian sing putih nek ora putih minimal ya sing polos gen mboten ganggu sak mburine mergo kula njenengan niki gampang keganggu Okay, um, Nggih, selagi mripat iki melek kuwi ra ketang ora diunekke nggo cangkem. Kuwi yo ngger tulisan apa-apa yo diwaca. Ha saiki yo um, kula iki ning niki pun, duengu, pun sering kula critakake. Niki mungkin pun 12 tahun yang lalu mungkin niku. Kula niku Jumatan wonten ning rene Baiturrahman cedake simpang 5 niku tho. Aku ono le wakeh mulmul dododol -do kaos sing tulisane nyelkit-nyelkit ngonten niku. kilingan mawon tekan sakniki yo. Harus tak husu-husuke tak dinklu-dinkluke. Awake tahiyat ngene kok ning ngarepe kula niki cah enom kaos tulisane nyuwengak kok. Pripun Sebodoh-bodohnya orang bodoh masih lebih bodoh orang yang membaca tulisan ini. Lah <laughs> aku ning burine kan yo goblok digoblok-gobloki yo. Wasi obat <laughs> kaos -kaos iki. Mboyo kaos-kaos ngono kuwi iki aja dienggo salat, nggangu sing ning mburine. Apa meneh kaos parte kanggo salat. <laughs> Mesake sing sing salat ning mburinan. Tapi cubi menawi kula njenengan sedaya dalam posisi sujud. Jenengan posisi sujud areng ndelok apa? Wong melek yo ora weruh apa? Apa mleko menelengo ya ora weruh apa dados kebiasaan mboh dikon merem ora otomatis merem karepe dewi mergo dinak keliliben la nah, iki karepete ngene rada dul ngono mlebu ning neng mripat kabeh posisi sujud posisi yang paling bagus untuk berdoa Aku lonjerja kadang malah mboten ndungone malah mengko nak wis bar salat. Akhire saah mustajabah sering terlewatkan. wakan. Mong kula pesen Sampai sampeyan sujud sing suwi yo nak salat dewi. Salat sunah ngoten nika sujud ta sing suwe. Nak ngimami yo aja. Ngimami kok sujud suwi lha kuwi engko makmume ya wis diangkat eh urung tanggah. <luluh>, Lu. Basa makmume arek mbole ngangkat sirah jebule imame urung tang. Lah kan ya iso apa kuping kroduk seleten kok ora lek awu diangkat jebule imame ijik ijik sujud. Niku jenenge imam ngaco ngoten ya nek ajeng ngoten ya pas salat piamba. Nak salat kanggo wong akeh ya kaya Ayukum Ayyukum amanna sal yujiz. Kula jenengan sriya nak dadi imam, imam e wong akeh ya digawe sing lumrah, sing wajar. Nak cepet yojo, aja nak suwi lamban Yojo terlalu lamban. Ya digawe sing pas-pas pasan. Ngoten nggih mawon, ngoten. Lah sing perlu kula yamutaken malih ibu-ibu Ibu-ibu niki tasih kathah ingkang kula jenengan sedaya delengi nalikane salat sak punika kan meh longko nggih sing nggunakake rukoh jaman kuno, Rukoh jaman kuno sing kaya Wekasper ngoten niku lho awit mulai sirah 12 tekan ngisor. Sak niki ndak ide ana sing boten ngoten. Oh tasih alhamdulillah wah apik niku. Tapi ketoke nganten anyar mahar kok rukuh kaya ngono ora kangguh gitu. <coughs> Saniki sing kathah rukuh-rukuh sing praktis, praktis potongan, kethokan, ana ndhuren, ana ngisoran. Kula mboten badhe nglarang sing nggunakake, najeng nggunakake sing kethokan ya monggo. Mung kula sepisan kula njenengan sedaya, na iso, ngono na iso, aja tuku sing tuwis ngono kae. Lah sakniki model wong ruko sing digawe saka plastik mb, parasit ngono kuwi. Lah kuwi anggere ana kipas mundur banter ngono kuwi terus mumbul-mumbul. Lah <laughs> kipas banter kok ngebiak-ngebiak lan ngebiak ngaten iki lanjur mangke aurate katingal. Salat ke aurate ketok batalke salat. sing nomor kalih diperhatikan nomor setunggal nalikane takbir duh takbir ihram boh takbir, takbir intiqal ibu-ibu sing nggawa rukoh kethokan nak takbir kudu dijogo kudu ning jroning ning jroning sing bagian atas Jadi aja tiru-tiru kaya wong lanang terus ngene iki mangke mlorot niki terus malih sing nomor kalih malih nak waya ndonga kunut salat subuh aja dibobloske mentu Wah, terus malah mentu kene lha iki rumangsane mujahedahan asra kolan apa piye janjenengan posisi salat niki aurat niki wong wedok niki aurat mulane nalika ndonga kunut yo tetep ning jeruni, ngeten aja ditoki tetep ning jero ni lha nek metu mriki niki telapak bagian luar niki termasuk aura sing mboten niku sing bagian dalam. Mulane sing nrukoh jaman biyen kene ana cantolane. Nggih, lha nek saiki ora ana cangkolane mulane mlorot-mlorot. Lah sing nomor 3 sing ngati-ngati malih <coughs> Mangkeh menawi sujud, nek nah, iki maaf. Nek nah, wis kaset ya wis. Sok aja dibaleni. meneh napa niku sok sering ibu-ibu niku nak salat mergo rukohe kethokan wayah sujud dikrembyake si santres gawe lemeekan sujud niku berarti sujud ning pakeane piyambak sujud ning pakeane piyambak mboten sah sami kalian bapak-bapak sing nak do Jumatan teko keri ya sok ana nak Jumatan teko keri ngenteni nak wis komat Allahu Akbar Allahu Akbar mbik mangkat karo ahli ora aman lali ora sangusa jagad ahere salate neng papingan panas. Lah are salate bingung bathoke diselehke panas ora diselehke wong sujud lah terus dilemehi tangane ngene nah. Lah kuwi dhewe sah wong sujud neng gone tangane Baten pareng, baten -ibu dewi, buatan parang, buatan sah. Ibu ibu gak ngoten sujud neng ruko dewi ini useng tinggu, buatan parang. Lena sujud neng ruko angsal angsal ngeruko e loro, tadi seng tinggu siji sing seng citi gelar lah kui parang, buatan parang lah niku. Mulane kulon Jenazio seng seng hati hati. Niki dalam rangka nopo kulon Jenazio ngikuti. Ternyata dari puncak yang diharapkan kula njenengan caket dhumateng Allah Subhanahu wa taala punika nalikane kula njenengan sedaya sujud. Bila kula njenengan sedaya Mugi-mugi sedaya jemaah ingkang ndherek ngaji wonten ing majelis zikir ikhlas punika insyaallah saged sujud ganti sae Ditambi sujude min ahlil jannah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kula njenengan sedaya disuwani ikhlase manah Tunggu agen enggang sami titip akekoh Bini koh ibu sunarti binti kasri dadapan Ugi ana akbar maulana bin Ahmad Ghazi Pangunharjo, Harjo Atma Yusuf Wiyarto Sendangguo. Al Ghazali Raja Santosa Sendangguo. Mugi sedaya ingkang sami titip akekoh Ditambi akekoe dilancar ke rizki ini dihasil ke sedoyo maksudipun al-fatihah a'udhu billahi minah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar yaumiddin iya kena wa iya kena sta'inuh dina syirat al-mustaqim syirat al-lazina anamta alaihim khairil madhub alaihim walad amin bagi sekaligus pengumuman bila dalu menika peringatan Maulid Nabi selapan enggang badhe tugi nembe peringatan Khol Abdul Qadir insyaallah selapan enggang badhe tugi nah dan kelintu dawah wonten tanggal sekawan welas Januari niku sarengan kali Khol Syadul Qadir momenipun berarti jenengan ingkang badhe titip sedekah saged diwujudaken ayam kampung mergo niku, King utawa lauk kesayangan sehatul khatir. Nih yang sakit kalau sampai akan monggo kulon jenazion nyuwun dumateng Allah. Mugi-mugi kulon jenengan siya ditetus ke sedulur awet Tumugi akhirat. Amin Allahumma. Amin. Sesarangan kalian kalau. Bismillahirrahmanirrahim Rabbana innaka jami'un nasi liyawmilla raiba fi Allah la yukhliful mi'ad Rabbana innaka jami'un nasi liyawmilla raiba fi Allah la yukhliful mi'ad Rabbana innaka jami'un nasi liyawmilla raiba la الله لا يخلف الميعاد ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه الله لا يخلف الميعاد ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه الله لا يخلف الميعاد يا رب العالمين يا محول الاحوال

Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin sholatan tatubiyah wa tawatauna ya man idarata san ya fayagun Allahumma ya ghani ya hamid ya mubtih ya ma'id ya rahman ya wadud a'unina bi halalika an haramika wa bi fadlika man siwaka

anta anta antala la mabi hawa ichina wa hawa ichi man hadara fi majlisina hadha fadli jami hawa ichina wa min hawa tin wa hawa dunya wa hawa al akhirah fa hakadha masita ila ma dana ya rabbal alamin taqabbal allahu minna wa minkum taqabbal ya karim aku lu hadza wa la fa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh